Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, Pak. Iki mang ndak klamben dowo. Ah, sik seragame nang ngono. Iki arep tandur, Pak ya. Lur, Daud sing lanang, Daud sing wedok tandur. Iki wis ready karek nanduri sing panen dikapane. Lah iki anune winie. Lah kakek tenan piye, Pak, iki, Pak? Nang kono tandur iki, Pak. Anak wedok, Pak. Lho, iki gadise jadi saya mak ini kok melok tandur yang kono kah? Tenan apa piye kayak gini? Lur ini ya sih cepat-cepat nih. Iki gadis saya mak ini guys, kita inceng. mak, kiko tenan apa piye mak? Mak. Anak mungkin tenanan piye kira ewang-ewang ya? Gak piye lah melandur sak meni kikat mango. Anak itu ngewangi tandur guys. Iso tenan apa ora gike? Pak Isa nih. Kelur sinta tua neng kono kelur. Sarapan dhisik. Orang yang gelem. Ririn bareng apa sarapan? Ririn nasopo gike? Lah yo. Gah. Wes larane nek kesel madang. Gudi ken ngusik ilmu engko. Ya lur, masamu paling ki mek konten lur kira ku lur. Bar konten engko terus eta-eta engko terus. Ini wong kok ngono. Ngomong nek diri sendiri, guys. Iki ki mek ngonten asli lagi ini. Dewe. Tandur kacang biru gimana kok soalnya sak kedok gimana ya? Nebut kacang biru udah gue. Jam 6 bos. Kalau misalnya orang kedok. Orang mama, mak, lawakmu salah orang kedok jadi putri sak kedok orang bar lamu nih. Wiwet, pak anakmu wiwet pak. Nyemplung sawah lur, ya, tenan ini nyemplung sawah lur, orang yang ngeting-ngetingan ini. Bapak kok mek anu bapak sik rokokan guys. Nah iki winies di anu pisan. Iki benanus dikeki ngono ku ya. Se dalane angel lur ngati-ngati kudu nek. Jam piro tekone Ririn mangga? Pak esuk men ajak ya. Sarapan dhisik ana, Pak. Wes mang. Sarapan wong. Heeh. Lur, tak dugi berkate yang tandur. Ki, mamak nggo berkat amene lho, Lur. Aduh. Ki. Endi? Iki. Ngene sego, enek lawuh, enek kopi, terus niki enek jagung, bakar jagung yo enek. Terus iki ning kene enek jangane dulur kuwi. Ning kene juga ada mie sedap. Sering ngecam yo ono. Gua nagane ndak uwah lur. Kayak nginceng tanggone sing tandur ning ngono ya lur. Selur. Hei. Laran sik. Dada oh iki mlebu ning TV lokal. Halo pemirsa ngono. Halo ngono. Semuanya no. Semuanya kalau tandur kuy. Jangan lupa macul lo no. Jangan lupa macul. Wes. Selamat beraktivitas lagi. Oke. Apa wis rokokan? Aduh. Hati-hati lho, gila orang hati-hati HP nyeblok iso-iso ning kene mabuk ngono. Sik aku sementara iki bagian dokumentasi dulu. Iki wis terus. Nah, ning kene iki nek ciper lur. Iki cipire. Wah, kabeh iki tapi wis tas dirai iki. Dadi karek dililitik ini iki. Bare aku. Nah, lah, wis sak kedok wis kesel iki piye gadise mak ini. Heh? Ki wis kesel tenan delok sikilmu kok anu. Ki yo tandur neh ngono sing iki sing ombo. Wah, piye kok ogah iki? Ki wis mangan apa urung gimana? Apa lawuhmu? Payah.
Iki tenanan apa ya untukku iki ke? Dalam rangka apa kemen? Jadi kan wibet no. Kita ngentek ini ya. Cendang mulai. Ngapa ya cendang mulai? Untukku guys. Mirip apa jajan? Ini. Untukku guys sih, karena untukku guys. Jikinku aku wis ndak utuh lewak ya mang misal. Ngawur sih. Tak tekot tak jai. Ora aku soleh akeh lah kundha to. Soleh akeh iki. Aku sih. Lah kowe soleh tak kedok. Tanganku rung tangan aku tak sisu lur. Ora ora. Ndang iso lek no rekamno aku tak ndaut. Ndang. Alah. Ndang rekamno tak ndaut aku. Ya itu ngendi kono kalau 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 banyu. Kalau kalau. Kalau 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 yo. Mono. Ndai sama aku. Ndak aku bertani, guys. Demi konten dia bertani, guys. Buat konten di TikTok, guys. Guys, guys. Orang-orang belum mau ada yang sarapan, guys. Masan, ya, Bang. Ndang iso. Orang gede paling banyak ini. Tutor ndaut, Pak. Tutorno, Pak. Tutor ndaut iki piye, Pak? Tutor ndaut. Tutorno yang pemirsa, carane ndaut. Carane ndaut. Endang. Iki ndaut apa apa lah ngene iki jenenge? Ndaut ya. Ndaut, tapi lah nang Pemalang ono ngarit arane. Tutor ndaut iki penak. Nang basa anu, basa Mama. Kleru kok. Kleru nang kok. Acekal. Heeh. Oke, walange, Pak. Pertama pegang pare. Aja anu, nek ndak leh dudur Pak ya, nek dudur resik malah putul. Yo kupur jenenge ra putul. Kameramen siap. Caranya seperti ini, guys. Tangannya dicelungkupkan seperti ini. Ya kepleset nyemplung. Ya pengen sih. Mas, nonton dari deblu deblu. Kalau ramai juga, pemandangan pagi hari. Nyapa Pak ora genti sing ditandur? Ya jagung apa dele? Mas. Ya sobar iki. Nana kae kan nandur apa kae? Kono karo rasan-rasan, Bud. Rasane sapa? Lha jalan ndak utowo iso ora njajal. Terus iso brunggel kabeh. Piye? Udal-udal ngene. Dadi kono anu lur, sing iki pari, sing ning kono ketan, Bud. Bedane piye to? Bedane lak ketan iki dudur ngono kae. Bedane. Wis salah sampeyan lur, 11.30 sana alhamdulillah. Adikku pinter kok jantenan. Mari. Anu. Pertanian iki. S1 pertanian iso. S1 bagian tandur. Bagian. Entekne beduwe. Bagian mana? Bagian maskone Pak Jere, Pak. Ini tak gendrono, Pak.
terne wene lur. Dikari kene emak bluk ngono wae. Anu, wong tandur iki ndek enek kemajuan jereke. Ya tak maju ya res sik. Ini menye teh busung. Loh, enek kembang enek jamur anu ya. Jamur damen ini lak dipangan iso mabuk ini wong. Tapi mari mabuk jare ya. Seorang ana sing padha glemeran lur kon sarapan. Tapi dilungkas sih kaya aku sarapan dhisik iki lagi. Tas tusung ini sak menembane wae aku. Ya terserah Anda kalau bilang pencitraan. Iki nang kene nek anu kangkung wakeh iki tapi padha tuwek. Sawah nih lor, adik gue semule, wis kesel jere. Ya lor ya, mungkin vlog kali ini cukup sekian, ada kurang lebihnya saya mohon maaf. Kalau kesuka ini, saya dunia video, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.